Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenal no, aku Cak Umar, finalis Duta Wisata Kota Pasuruan tahun 2019. Saiki aku bakal ngejak awak muka abe, dolen bareng, hunting bareng, berburu bareng, bandeng di Kota Pasuruan. Tapi iki kudu bandeng si biasa ya. Bandeng iki jenenge bandeng sirih kita. Dan iku kudu ditambah. Tapi ono ndek sekor. Aku enggak iso ijinan dino iki. Aku ya butuh konco. Sik ya, tak ngerti konco aku. Dah, iku konco kan iki kono. Kenal no rek, iki jenenge Cak Nabi. Sing bakal barengnya aku oleh bandeng si Rewi Bintang Cak ya. Bisa langsung buta lah. Bisa awal gitu, senang awal ya. Soalnya pergi apa nih, apa, air nanti pas sulit. Langsung sih ya, ayo. Oh, Cak sampe nanti mancing. Panjing saya main di. Itu alat kan? Iya. Sisi kamu. Mana tak? Mana? Set. Mana kan? Ayo langsung buta les. Ayo buta les. Yuk, ayo. Sekali. Comment, like, and subscribe ya, yo. Loh, ayo Cak. Oh, ayo. Tempat singkat ikini tuju iku nang daerah Tambaan rek. Teko alun-alun Kota Pasuruan nang Tambaan, jarai 2,4 km utawa 7 menit perjalanan. Oke rek, saiki aku wis ndi ndukure prau. Prau iki iso mbok sewa nang gene nelayan sing ana ndek Tambaan. Regane nyewa prau iki mek 250.000 gawe 10 wong. Dan saiki aku bakalan golek iwak bandeng sirip hitam nang tengah laut. Penasaran? Ayo melok. Let's go. Iki aku bakalan nyoba mancing bandeng sirip hitam di tengah segoro. Gimana ya rek, mantap muka oleh bandeng. Iku tak kaya ya. Oleh gila. Tarik. Alhamdulillah. Asik. Iki sing jenenge bandeng sirip hitam rek. Wonderful Indonesia. Nah, apa sih jenenge bandeng kok sirip hitam? Soale sirip iki hitam rek. Ketok enggak? Ada rusuh lho perjalanan. Ketok kan? Iki ini ana rong cara rek. Nggawe awakmu golek bandeng di tengah laut. Ana carane mancing karo jaring koyo ngene. Kau bandeng sing kene oleh mang rek, iku saiki wis diolah dadi bandeng bakar. Ngene ya, selain bandeng bakar, bandeng iso diapa namanya ya? Selain bandeng bakar iki iso diolah dadi pindang ya. Pindang. Terus omong ya pepes. Pepes terus sampai semut. Semut bandeng ya. Coba coba ya. Oke, tak coba ya. Okay. Tak padukno karo sambal kecap. Koyo ya enak sih, Cak. Sepedep rasane, Cak. Mantul banget wis. Nek apa mau kafe penasaran karo rasane bandeng sirip hitam khas Kota Pasuruan, langsung teko rek nang Kelurahan Tambaan. Bandeng sirip hitam khas Kota Pasuruan pancen enak rek.